wonten sumber benda. Sehat ya? Alhamdulillah sehat. Kenapa kok pinter? Oh. Kowe ngapa lu? Nah, iki. Aku sapa? Melu sapa? Bokong ini sema. Yo, kae gak terkandini lah. Ayo nek gek ndang nyambel. Ayo nyambel, ayo nyambel. Lamboke pinten? Nuna besok Pak Ratman lho. Yang tadi pada ya. Bapak sinten wae? Bapak Suratman. Bapak Suratman sakne Lombok pinten? Lek matur iki karo Dodo. Karo priyanto sepuh. Rada ngene tipo. Nah, tipo. Nah, tipo. Sikile ora sijit. Nah, karo mantuk. Bapak. Sakne anyambel Lombok pinten? Hah? Pinten? Mungkin dicepatkan Pak Surat. Oke. Ayo, Abang. Lombok emang piro? Pokok gak pedes. Jajane. Gak pedes. Nganggo tomat Pinter. nganggo tomat ora? Dan mau tomat mau mboten. Nganggo terasi ora? Terasi dibakar napa digoreng terasine? Dibakar sedap itu. Dama gula napa mboten? Mboten sah kula pemanis. Ana enggak usah digarap Bu sesuk BPR ya. Lek ngulek sing ubah guleke apa layar? Bokonge lho. Lek ngulek sing ubah layare apa udah guleke? Ngono. Ngono. Iya sambelen kok. Lek nyampe sing ubah amane sus. Oke, ya wis. Sambel Ya, ya. Kalau Bang, aku harus siap loh.
and group